Tunggu. Hai, kopi. Pitekku wes marek. Marek pitekku. Soalnya gede tak dol ya le. Lagi sangu. Aduh. Aduh, tunggu. Duh. Gila pedes toh. Ngapa bocah iki? Nyapa ngono wi? Piye maksudmu? Menurut gawe kopi, Bos. Gila aku nggo dhewe iki lho kopine. Lah nunut iki apa staren kowe karo sing di omah? Karepmu dhewe ngono. Urung ki men. Ya wis, aku izin yo taren. Aku nunut gawe apa ya, Bos? Kopi top opi, Bos. Koclok. Kowe penyapa men? Pengising. Melu tak kowe? Alah, gah ngising aja-aja iki lho. Men. Sembuh. Sudah masak. Wih, panas yoy. Hop. Susu kudu lagi, kudu enak susu nih. Pokoknya susu kentul kenyut. Cocok. Bruh. Ada kurang. Iya dah. Men. Men. Oh. Nyapa to? Rokok men, saudile lho. Mak dijak ra gelem. Enak wong ngising ditopne. Ndang to men siji lho. Ono lek lincak ono lho. Maling cak. Lanti gerak sitok ini. Alah. Sama apa? Penting iso ngerokok. Rokok. Kan ini kopi peh. Cocok. Mati. Nah yo, ngarepe diutel. Kok iso ngetak iki? Gak iso tok til iki. Beh. Sido nih. Alah, kire. Men. Nyapon nih. Kok muntek nih loh? Kayak siji. Rokok akhirnya. Ya iya kan tak turani siji ya. Tak sengaja ngono.
Ya sorry toh, Bos. Keadaan lho sing gawe koyo ngene iki. Orang ngono ya, kancane bangkrut lho, Bos. Ngawur ah. Oh alah, ngono ya, Men. Ya nu